loro ati Mas kuwi gak tombo ati lho. iku 5 perkarane Tombo ati kok loro ati. kaping 1 ero tangga gelange gedhi Ya loro ati bener kuwi. kaping 2 diselingkuhi bojo Ya loro. kaping 3 sing lanang elek sing wedok Ayo ya loro ati. kaping 4 ora duwe dhuwit pacar minggat Nom-nom. kaping 5 duwe entek diapusi rondo Tanda pirang. salah sawijine mesti tahu ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus